Oh,
Java Benakro Angkat juga gojekan Benakro Ya, mohon perhatian bagi penonton yang membawa sepeda motor harap diamankan sendiri-sendiri ya.
Jangan mentol ya tenang ngasih tau. Ayo bangun koyo ke bangsa yo. Anget kopi susun ison melakiti gawe awak sedeng lan uga tambah tenaga aja kita kono aduh tuyang enak tuyang ipelang jadi kopi susulan kangen ketan goreng panas bisa yang disediakan ya jaya dasarnya warung tenda pinggir jalan asik dada semok temenan wis kadang jadi langganan emang sing bisa sun ngelekaken anget kopi susu sambal radia gawe ati aja kita dilikon anget kopi susu ison melakiti gawe awak seger lan sanggup kopen joko kodang goreng iki aja kita dilikono aduh tuyang enak tuyang ipelang yang riko sampai lamun katon-katonen riko hangsun emah kepikiran kangen hang kalian kangen bingung awak
sampai ke Kowaran menggunakan kawan sembilan kepikir yang sanggup iso nyedam kangen iki yang dipanggil iki lho. Putane dipanggil iki lho. Ayo to.
Ayo, ayo, coba dulu. Ya, ya. Burung dibecot, burung dibecot. Ini Rudi, wajah sampean. Burung dibecot, ayo. Kesusu ayu. Pasal itu bujone. Yo, awan. Oh, oh, oh. Yo, aduh yo, aduh yo, aduh yo, aduh yo, awan beliau panggil jamu, oh, pagi beliau aku yang terpelak ni, oh, awan, oh, aduh yo, jamu, aduh, pagi beliau aku. Oh, wow. Oh, ini rotan ni. Oh, Aduh, iki aja ngribet ae to. aku ora salah dikeplok. Aduh. Tadi ngribet ae kok iso iki. Terus Gas. Gajah si Tonggas, kono kuwi lho senengane aja ning ngarepe, aja ning burine. Iya, wis diomongi aja ning buri. Arek cilik wis diomongi ning buri ya. Aduh. Aduh. Jadi ngomongi kowe lho, Cuk. Hah? Kene, ora ning bola sarkona Iki gawe pijet kurang. Kok bayar aku 20.000.
Mas Bayar selawe Mas to, kuwi njuk tambah neh. Kuwi gagaro taringan apa dalem kan garo. Lah iya. Njuk tambah neh. Njuk tambah. Sing digepoki sirahe iki. Heeh. Mesti ngono kuwi lho. Kayak SBC kurang ngompo mateng ini barang. Ora nyeriwet, aku ki pengen nongkrokne. Iso nang ning mburi ngono kuwi lho. Aku senengane kok buri aja nih. Wis kok ngarep ae aja ning mburi ngono kuwi, ngripet kancane. Iki tuan rumahnya gak, aduh, ini pijet ibu yakin itu. Aku mau TBS gak kok BPJS ini. Oh, tuan rumahnya siapa dhewe to? Oh, Mbak Sri. Mbak Sri karo Pak Sri. Aku jelok tambah kayak pijet. Oh iki. Oh ini. Duduk. Oh tak kira ngene-ngene ngawe aku. Ibane pet-pet. Ya, ngono. Wong kene iki seneng karo pangan keram. Tuan rumahnya to? Bu Sri. Ayo, Mbak Sri kono. Tuan rumahnya sing dikas sapa kuwi kok budi. Lah sapa tuh aku bareng iki mau. Burian ngono. Oh, Burian ora. Bu Riko. Kok iso Ri. Ri sawah kereta. Ayo wong iki. Ayo. Wong metu Bu Riko. Kok Kula nyuwun sangu. Mau Oh, Es. mau beli to? iki tapi keren ae kono. Oke, Bu Riko aku do es itu. Bene ora gelem metu ae. Apa? Tenono to, kok mburi kae lho. Lah, endi? Lah ditomong piro kuwi lho. Bongkok kowe. Oh. Wis. Pul, rumah sakit atur ning kene Pul. Gak apa-apa. Oh iya. Gak apa-apa. Pul Riko kan kei. Wow. Idene jadi jangan luang sing langsing ya kok. Ya pelunu ya kosong rek tambahin rek. Loh. Tadi jangan es kopi kok jam 2 belum kerap. Baca. Ini jangan es sopo tadi gini. Jangan es sopo. Memang sopo. Memang sopo yang gini. Hah, iya. Tenang. Situasi apa ini? Ngerti tuang ora? Oh. Wis satu borong. Aku iya. Wonge ning ndi? Kono lho. Tak terne apa mbok terne? Ijen. Terne apa mbok terne? Kowe gak ndek mik ta ta? Ini mek kulek kerja wong wedok uripan. Lah iya. Iki nota mati cedek dirimu aku wedi ya. Ya. Ya tak cekel. Alah, urip to. Aku lo pinter. Heeh. Ini gak suka aku ngadep ikut.
Oh, Sik. aduh. Alah, jaluk kepok wis tukel jaluk kepok. Aduh. Betul. Ya. Wah, wangune koncone iki wangune. Koncone wangune. Tibae cilik-cilik kawat. Wah. Alah. Rasa. Wah, Rasa. pleke iki. Pleke ora rasane. tenanan pleke. Terus iki sik mah. Ya toh. Siapa? Sik, aja susu. Sing sunat kan mecut. Wah. Nah, sing sunat kan mecut. Ora rasane. Ya, kekno sing sunat nih. Nah, wis di, kekno sing sunat di. Wah, bisa pak. Lah kok ora rasa le. Aduh. Aduh. Apa-apa to? Ora apa-apa. Wih, ngepet gue. Ngepet. Apa-apa. Wih. Oh. Kuat. Apa wis ikhlas sejati koncone. Wah. Ora rasa. Waduh. Oh, 50.000. Oh, 5.000. Abang iki perasaan. Aduh. Heeh, ayo. Woi, sing kapal. Iso. Iso koncone iki iso. Tapi hati-hati burine oh. Oh, awas. Ora Hati-hati. ceweknya ucul wis. Hati-hati burine oh. Wah. Mencet le. Cenut para tok itu, awan to. Sedina mak nut to. Ojo Melayu. Foto bebekku bukan nih? Kuwi terus to. Terus. Ngono kuwi lho. Oh, tewasita wis garing, wis teles to. Rada maju kok ngeneki penonton. Ojo dipetut nih. Fotonya ora apa-apa. Walin garane Lah kok mundur sama ngarep. Awas, heeh. Dikencengne barang lho tibake. Hitungane le. Teh buater ya, Le. Jane penake bongkok kena, Mas. Aja pecet. Yo, awas. Ayo, iki. Ora. Ya, lho. Sa. Ojo wedi le, ojo wedi. Sing bantu to, Le. Ora krasa lek ngono. Ayo! Boleh jajal baik. Yo. Wah. Ada nih. Ada nih. Coba mundur. Oh. Aduh. Wah, udah wedi, waduh ampun. Hei. Ya. Wah, awas. Ojo. Ayo, tak no.
되게 나왔어요. Oh,